opening terlebih dahulu sebelum nantinya ada beberapa acara inti yang bakal terlaksana. Kita panggilkan ada Surya. Moga. Satu wali yang datang dari kawasan bumi kota Wali Demak bersama dengan Mas Surya, disusul bersama dengan satu vokalisnya kota Pati Bumi Minatani, Mimi Ayla. Bismillah, doa ikan tuh.
Baik, satu persembahan bersama dengan tiga vokalis dari kami sekaligus. Tadi pun sudah membuka untuk satu segmen awal bersama kita dengan satu buah tebangnya, Bismillah sudah berlalu ya. Dan dalam acara pengajian dalam rangka kirim doa 1000 hari wafat beliau almarhumah Ibu Hajah Fatimah Sulastri. Mudah-mudahan beliau Ibu Hajah Fatimah Sulastri almarhumah diberikan maghfirah oleh Allah, diampuni segala dosanya, diterima amal baiknya, dan semoga diberikan tempat yang terbaik, jannah surganya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sekaligus acara halal bihalal di kesempatan hari ini di hari Ahad, tentunya di tanggal 5 Syawal 1445 Hijrah, mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin untuk semuanya. Dan juga yang paling kita hormati dari Sibul Hajah, tuan rumah beliau Bapak Haji Abdul Muhid, matur sembah nuwun ingkang sanget nggih. Baik, setelah tadi tiga vokalis hari saja sudah berlalu, bareng bersama dengan nada ria kosidah modern yang berikut ini bakal kita persembahkan sebagai praacara. Terlebih dahulu sebelum ada beberapa acara inti yang bakal terlaksana. Kali ini satu persatu dengan persembahan atau perform vokalis dari kami dengan satu tembang kasidah yang sudah tersiapkan, kita manggil ada Surya Nadaria kasidah modern. Thank you.
Setelah tadi satu buah tembang sudah kita berikan sebagai pra acara tentunya di kesempatan siang hari ini, sebelum hiburan atau tembang-tembang yang lain kita lanjutkan, ini sementara untuk hiburan kita cancel atau break dulu. Sudah ada pertanda untuk acara inti bakal terlaksana, dari kami sejenak istirahat dulu. Terima kasih, kita serahkan untuk panitia. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'd. Ashabal fadail para romo-romo yai, sesepuh bini sepuh ingkang kinurmatan, utaminipun Romo K.H. Ahmad Ansori dari Kudus, ingkang kita tunggu-tunggu mau'idho hasanahipun. Ingkang kalau hormati sahibul bait Bapak Haji Abdul Muid sekeluargi, ingkang kalau hormati segenap tamu undangan, Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Tak ketinggalan grup Rebana Nadaria dari Japan Kudus, pimpinan Bapak Nur Holis yang kami hormati. Minangka pawitaning atur, monggo sesarengan kita ngaturakan puji syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Engkang sampun paring rahmat nikmat datang kita sedaya, sehingga kita sedaya saged makempal bermuajahah wonten ing menika majelis ingkang mubarok,
dalam acara kirim doa almarhumah Ibu Hajah Fatimah Sulastri dan dalam rangka peringatan halal bihalal. Kanti atur alhamdulillah wa syukurillah. Dan tak lupa saya ucapkan selamat hari raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Salawat salam tansah katur atur jumajeng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanti atur Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanti berkahipun mau salawat kita kaparengan syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun kula minangka pembawa acara badhe mausaken susunan acara ing titik ari menika. Acara angka setunggal iftitahul majelis tawassul bil Fatihah. Acara angka kalih pamausan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Acara angka tiga tahlil lan acara angka sekawan sambutan. Acara angka gangsal istirahat lan acara angka enam mauidhoh hasanah. Minggah acara angka setunggal iftitahul majelis tawassul bil Fatihah ingkang kasuwunaken dumateng Bapak Ustadz Maskur. Dumateng panjenenganipun kawula sembangaken. إلى حضرة النبي المصطفى أزواجه وذريته وآل بيته أجمعين وإلى أرواح أبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والشهداء والأولياء والفقهاء والصالحين والصحابة والتابعين وجميع الملائكة الله المقربين والكروبيين وآل كل وأصحاب كل وأسماء كل لأرواح أبينا سيدنا آدم وأمنا سيدتنا حواء وما تنازل بينهما إلى يوم الدين شيء لله لوم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. ثم الفاتحة لراكم شيخنا من السلسلة القادرية ونقص بندية وجميع الطرائق خصوصا لسلطان الأولياء سيدنا شهد القادر الجيلاني رضي الله عنه وسائر الأولياء الله تعالى في العرب والأجمي جميع الأولياء تسعة بالجاويان خصوصا لسيدنا سيد جفر صريق وسنن قدس وسيدنا رد المرسين وسنن مريا وسيدنا رد سيد وسنن كليجوكو وإلى حضرة من فاتحة القرية بمقام سري وصولهم وفرهم وسائر الأولياء إلا تعالى في هذه القرية جنون وعلمائها وصولهم وفرهم شعون الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. ثم الفاتحة لجميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبهرها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأستاذنا وجداتنا ومشايخنا شيخ مشايخنا
wa muallimina wa mursidina wa ila khadrati jami'al qubur mimman khadara fi hadzal majlis wa usulihi wa furihim jami'al qubur min ahli bab Haji Abdul Mu'in wa zawjatihi min rijal wa nisa' wa khususan ruhal marhumah Ibu Haji Fatimah Sulastri Iruki Mbah Karmain, Iruki Pusiti, Iruki Mbah Juwadi, Iruki Mbah Samari, Iruki Lek Sukito sekalian. Iruki Lek Soleh, Iruki Lek Sukasmi, Iruki Mbah Sakina sekalian. Iruki Mbah Rosono Mansur sekalian, Iruki Mbah Sarijoyo sekalian. Iruki Mbah Paija, Mbah Pajiah sekalian, Iruki Mbah Siam sekalian. Iruki Mbah Sikat sekalian, Iruki Mbah Subakri sekalian, Iruki Mbah Saripat sekalian. Iruki Mbah Sidik sekalian, Iruki Mbah Darmi sekalian, Iruki Mbah Sawikman sekalian, Iruki Mbah Haji Daingun sekalian, Iruki Desabar sekalian, Iruki Dewagini, Iruki Mbah Bio sekalian, Iruki Dekardo sekalian, Iruki Dekarnadi sekalian, Iruki Depukari sekalian, Iruki Mbah Tumina sekalian, Iruki Mbah Sitar Marjias, Iruki Mbah Haji Nur Hasim sekalian, Iruki Mbah Karban, Iruki Mbah Kasri, Iruki Dik Pangat, Iruki Dik Selamat, Iruki Dik Saiful Mukminin, Iruki Bapak Miskam, Iruki Dik Sutami. Ghafarallahu lahum wa nawwara kuburahum wa satara yubahum wa yulidarjati bil jannah al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acara angka kalih pamaosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kaaturaken dhumateng Ustadz Haji Sofa Abdul Somad. Dhumateng panjenenganipun kawula semanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you.
تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف
wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ khususan ila ruhiha Ibu Hajjah Fatimah Sulastri ghafarallahu dhunubaha wa satara aibaha wa nawwara qabraha wa ja'ala jannata maswaha sya'ulillahi lana wa laha wa lahum al-fatihah a'udhu billahi min syaitan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara angka 3 pamaosan tahlil saha sadoaipun ingkang badhe kaaturaken dhumateng Al Ustadz Bapak Suprihatin. Dhumateng panjenenganipun kawula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala niyatina wa ala niyatikum wa khassil maqasidana wa maqasidikum khususan ala niyati sahibil bait
Bapak Haji Abdul Muid wa khususan li hadrati man dzukur asmahum fi hadzal majlis wa nakhussu khususan li hadratiha Ibu Hajjah Fatimah Sulastri ghafarallahu laha wa sadara yubaha wa nawwara qabraha wa taqabbala a'malaha wa yu'li darajatiha wa ghafarallahu lahum wa sadara yubahum wa nawwara qabraha wa taqabbala a'malahum wa yu'li darajatihim fil jannah bi barakatil fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Astaghfirullahal azim. Alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullahal azim. Alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullahal azim li wa li walidayya wa lahum min kulli dhanbin 'adzim wa atubu ilayh. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ma kuntu ana wan nabiyuna min qabri la ilaha illallah. Afdalu dzikri la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Kalimatani habibatani ar-Rahman, khafifatani ala lisan, sangkwilatani fil mizan. Subhanallahi wa bihamdih. Subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdih. Subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdih.
Subhanallahil Azim, Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil Azim, Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil Azim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Lirdha'illahi ta'ala al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidina awliyina wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabi sayyidina rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa ikramahu majida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wal karami sultanik. Subhanaka la nusi sana an 'alika kama asnaita 'ala nafsik. Walakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idza radita, walakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin, salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil malail amidin, salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hin, salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarsil anthamun alaiha wa anta khairul warisin. Nas'aluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahimul malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخضر الرفيع المعز المدل السميع البصير الحاكم العدل الخبير الخليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المجيد الحسيب الجليل القادر الرقيب المجيب الواسع الحاكم العدل المدير الباشر الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المخزي المبدل المخزي المبدل الحي القيوم الواجد المجيد الوقت السمد القادر المقدد المقدم المؤخر الأول الأخير الظاهر الباطن والمتعال البرتوى المنتقل العفو الرحمن مالك مالك الملك ذو الجلال والإكرام المكسي الجلال الغني المقدر المؤتي المهني الضر النافع النور الهادي الباقي الوارث الراشد الصبر اللهم تقبل واصل واهدي سبب ما قرأنا من القرآن العظيم محللنا وسبقنا واستغفرنا وصلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة إلى حضرة حبيبنا والشافعين وقرة عيننا سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم إلى الإخوان من المرسلين والأولياء والشهداء والعلماء والفصليين وآل كل أصحاب كل رتبة كل أرواح أبينا سيدنا آدم وأمنا سيداتنا حواء وما تناسل بينهما إلى يومنا خصوصا إلى روح السلطان العليا سيدنا أشرف قدر الجيلاني رضي الله عنه سره وفروعه مشيخ والبدي والخالدي أولي الله بالجاوي خصوصا أولي السنة خصوصا أولي الله بالسنن مريا رضي الله عنه سعيد وأولياء الله بسنان قد الشيخ جعفر الصديق وعلي بسنان قد الزكرة السيد وإلى حضرة من جميع العلماء أهل القرية وأوليائها وخصوصا أسر هذه القرية داوي بسم الله الجدي وعبد الحميد الجدي من مقام سري الشيخ جن عبد الدين الخاتم بحبنا جرنا وإلى حضرة الشيخ عبد الرحمن عبد الله وإلى حضرة جميع الكبر من المؤمنين المؤمنات السميعين والسمعات من مشارق عبد الله مغارب بري بقري خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وأجدادنا مشايخنا ومشايخنا ومشايخنا وخصوصا أهالي من حضر بهذا المجلس وخصوصا أهالي صاحب البيت بابا حاجي عبد المؤيد وأهلي بيته وخصوصا إلى حضرة روحي إبو حاجة فاطمة السلستري بح كرمين إبو سيتي بح جواتي بح سامري لك سكيتو سكاليان لك سليح لك سكاسمي بح ساكينة سكاليان بح روسانا منصور سكاليان Mbah Sari Jaya sekalian, Mbah Paji Ah sekalian, Mbah Siam sekalian, Mbah Sikat sekalian, Mbah Subakri sekalian, Mbah Saripah sekalian, Mbah Sitik sekalian, Mbah Tarmi sekalian, Mbah Sawikman sekalian, Mbah Haji Dengon sekalian,
desa bar sekalian, dewa kini, Mbah Bio sekalian, Dekardo sekalian, Dekarnati sekalian, Debukari sekalian, Mbah Tumina sekalian, Mbah Sitar Marjiah, Mbah Haji Nur Asim sekalian, Mbah Karban, Mbah Kasri, Depangat, Deselamat, Deseful Mukminin, Bapak Miskam, Desutami, Birahmatika ya Arhamar Rahimin. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'anhum wa'ja'alil jannata maswahum. Allahumma jilir rahmata wal maghfirata wa syafa'ata wa ni'mata ala ahli kubur min ahli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat khususan li khadrat mantik asmahum fi hadal majlis ifa'abul darajat wa da'imul humul khasanat wa kafir alamu sayyatukum jannatum al-abai wal matia iyaduh nafsul muduma inna irji'i ila rabbiki rajatan mardiyah fadakhu li fi ibadi wa kulli jannati innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ij'al qabraha wa qabrahum rawdatan min riyadil jannati wa ij'al qabraha wa qabrahum khufratan min qabri niran. Allahumma la tad'al maqamin hadha dhanban illa ghafartahu wa la 'aiban illa asrafahu alhamdulillah farza wa la maridan la syafa'ata wa la dainan illa qadita hajata min khawajati wal akhirah illa qadita bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka bi haqqil fadikatil mu'addama was-sabil masani an taqtaqilu khair wa anta fadlan bi kulli khair wa anta ja'alna khair wa anta amalatan mu'amalatan bil khair wa anta qfadna fi ajdarina wa anfusina wa auladina wa ashabina wa akhbabina min kulli mihnatin wa fitnatin wa busin wa dair innaka waliyul karim mutafaddil bi kulli ma mu'til li kulli khair ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina maulana innaka antat tawwabur rahim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana بلغ مقصدنا بلغ مقصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تبارك بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acara salajengipun sambutan mewakili atoro sahibul bait ingkang badhe kaaturaken dumateng Al Ustadz Bapak Salam Taufik. Dumateng panjenenganipun kawula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wa tuqa wal wafa. Ja'alanallahu wa iyyakum minal a'idin wal faizin wal maqbulin wal maghfurin amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal makaramin, para alim ulama, para kiai ingkang satuhu, kita dereaken mauidhah hasanahipun minggahipun barokah doaipun. Wonten ngasanipun para sepuh, aji sepuh ingkang satuhu kita bektosi, utamanipun panjenenganipun guru kula Bapak Haji Abdul Syakur, ugi rama-rama yasinipun ingkang sami-sami kita mulyakaken.
Wabil khusus ingkang kita tenggorawuhipun panjenenganipun Rama Kyai Haji Muhammad Anshori saking Kudus ingkang insyaallah siang punika sedang dalam perjalanan mugi lancar dumugi papan panggenan punika amin Allahumma amin. Bapak Ibu para rawuh, para legah, para hadirin hadirat, ikhwan akhwat rahimakumullah ingkang tansah kula mulyakaken. Utamanipun sahibul bait, sahibul hajat, ingkang magugati panjenenganipun Bapak Haji Abdul Muid sak kulawargi ingkang mugi-mugi pinaringan kebahagiaan, kesejahteraan, pinaringan raharja rahayu fitunya wal akhirah amin Allahumma amin. Bapak Ibu kepareng kula matur kesanipun keluargi kula ingkang kabiji minangka sulih sarira wakil atur saking sahibul hajat Bapak Haji Abdul Muid bilih titik arep menika panjenenganipun mboten kuwawa matur piyambak pramila kula ingkang kabiji matur wonten ngarsa panjenengan sami. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken sugeng rawuh dhumateng Bapak Ibu para lenggah sami kanthi atur ahlan wa marhaban fi hudurikum. Sugeng lenggah kanthi medhekane penggalih ugi sugeng krahapi pasugata sampun kaaturaken mugi katami kanthi sukabar suka kanthi raning penggalih. Kapengkalipun anggenipun rawuhaken dipun ajak sarengan ngetengalaken raos syukur lan raos takaruban dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Saklebetipun acara kintun doa pendak kaping tiga utawi seribu hari kaburitipun al-ma'furullaha Ibu Haja Fatimah Sulastri. Mugi-mugi kanti pandonga Bapak Ibu para wasami kanti wawasan asli Al-Quran tahlil doa mugi-mugi sakit anjalari almarhumah anginipun sampun makin alam barzah dipun sayang Allah Subhanahu wa taala dipun paringi rahmat magfirah dene Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi barzahipun dados raudhah min riyadil jinan mugi-mugi diparingi nikmat kubur ila yaumil kiamah amin Allahumma amin. Ugi mukorona kalian haflah halalun fi halal nggih menika niat silaturahim niat halal fi halal nyuwun pangapura nyuwun pangapunten ing dalam hakikaten ing dalam babakan hukukul adami. Pramila lewat majelis punika nyandirani Sahibul Hajat mbilih Bapak Haji Abdul Muid sak kewargi anggenipun bermuamalah bermuasarah sawung kalih tangga tepalih sawung kanca tetanggan kanca ngaji kanca jamiah wonten kelepatan khilafipun lumantar kula Sahibul Hajat Bapak Haji Abdul Muid nyuwun para rawuh kersa klumutraken glumunturaken gunging samudra pangen sama purun ngalalaken. Kersa Pak Bu nggih. Alhamdulillah katimangkaten terpenuhi hukukul adami. Sampun selipun ugi wau Bapak Kaji sampun mekas kula. Mbok bilih para lenggah sami gadah kelepatan lan khilaf Bapak Haji Abdul Muid siap untuk mengibarkan bendera kemaafan. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim, amin ya rabbal alamin. Salajengipun mbok bilanggenipun nampi rawuh kanjeng sami sami mugi arupa papan pelenggahan sapa sugata sajak kirang renek panggalih lumantar kula Bapak Haji Abdul Muid nyuwun agunging samudra pangesama namung mujiaken lan ndongaaken mugi-mugi Bapak Ibu kang sami meluangkan waktu rawuh teng menika majelis mugi-mugi dipun catet Allah Subhanahu wa taala dados amalan salihah amalan makbulah pinaringan piwales sing sak kata-katahipun keiringi donga jazakumullah khairan katsira wa jazakumullah ahsanal jaza amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu kemutan kados mekaten kados Nabi dawuh man qadha hajata akhil muslim qadha ta'ala hajatahu fid dunya wal akhirah. Ing atasipun sing sapa wonge gelem nekani hajate sedulure kados ngaten iki melok Nabi dawuh benjing bakal dipenuhi hajat panjenengan hajat dunia hajat akhirah mugi-mugi senembatan amin Allahumma amin. Bapak Ibu wonten ing haflah menika ugi karawahaken jamiah utawi perkumpulan Gema Nasir Islami Nadaria saking Japan dawe
punika kanthi bermaksud menika paring palipur dumateng para bapak ibu kanthi kumandhanging nasid-nasid islami. Mugi saged karesepaken mengandung makna-makna islami jangge menyemangatkan perjuangan Islam. Amin Allahumma amin. Lah mugi-mugi siang punika siang ingkang nuansa Idul Fitri yaumus surur dina ning tiyang sami bingah mugi-mugi saged nambah kebingahan kula panjenengan sami salebetipun merengeti merayakan Idul Fitri. Cek semanten angin kula matur nyari rani ingkang bogati ugi kula piyambak titah sawentah angin kula matur kekirangan kelepatan ugi kula nyuwun gunging samudra pangapunten. Ngiras kupat malah kecemplung santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Al afu minkum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya istirahat yang akan dimeriahkan dan diisi oleh Guru Perbana Nidaria pimpinan Bapak Norholes. Kepada Guru Perbana Nidaria dari Japan Kudus kami persilakan. Bapak Ibu, para wasami, kula ingkang kabeji nyarirani kewargi, sugeng lenggah, sugeng semeneh, sugeng istirahat, ugi sugeng rahapi sampun kaaturaken. Prawo salebetipun adicara semeneh istirahat kepareng kanca-kanca ugi kadang-kadang kula ingkang saking Nidaria badhe paring palipur konjuk ngarsa perlenggah para wasami. Mugi katambi kanthi suka bari suka kanthi raning penggarih. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sekalian, sambil mengisi untuk acara istirahat, sugeng dahar selamat menikmati hidangan yang sudah tersiapkan. Di sini kita berikan panglipur kembali yeh dengan irama teman-teman kasidah, lagu-lagu solawat teman-teman islami penyejuk hati. Tadi juga pamundutan sanggeng Syaiful Hajah, padipun Bapak Haji Abdul Mu'id yeh lagunya. Kasidah sing rada ngebit ngaten nggih sing keras-keras pin boten podo ngantuk ngaten nggih bareng bersama dengan kami tentunya Nadaria Kasidah Modern menghadirkan dengan teman-teman yang asik dan juga lagu-lagu yang terbaik dari kami kita persembahkan sambil mengiringi acara istirahat untuk menjadikan bisa ngerapi pasukan yang sampun cemat yo yang sudah dipersiapkan
dan juga selamat menikmati hidangan yang sudah ada. Berikut kita panggilkan untuk satu vokalis yang sudah mempersiapkan dirinya dengan satu buah tembang juga satu lagu qasidah bersama dengan Nadaria Qasidah Modern. Nini Ayla.
kasih Kak Nus dalam. Oh, selawat Jibril. Bunda Rina KDI. Saya Bunda Rina KDI. Oh, di sini kerennya Rina KDI. Oh, bukan Rena ya. Rina KDI. Oke. Kita persilakan setelah tadi satu buah tembang juga satu lagu sudah berlalu. Ya. Hanya di suasana kesempatan hari ini dalam acara pengajian dalam rangka kirim doa 1000 hari wafat almarhumah Ibu Hajah Fatimah Sulastri. Dan halal bihalal 1445 Hijriah. Yang mana nanti akan dirawuhi beliau Bapak Kyai Haji Muhammad Ansori dari Kudus. Di kediaman beliau Bapak Haji Abdul Mu'ed. Langsung ya. Boleh dong. Ya mana sudah KDI. Kita persiapkan satu tembang juga satu lagu dari sesuai permintaan. Ada selawat Jibril. Selawat Jibril. Kita panggil ada Rina. KDI apa rindu ya. Bersama Nadaria Kosida Modern.
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Satu nuansa selawat sampun pun katuran pamungkitane saking keluarga besar Bapak Haji. Aku lali nek surga di balik dosa Bapak Haji Abdul Muhaimin. Aku nak salah kelirune kok jek senene. Aku nak ampun duka nggih Mbak Haji. Juga tadi banyak permintaan yang di sana tadi. Saya sama buat Mas Juanda kalau enggak salah. Mas Juanda? Mintanya sajadah merah. Sajadah merah. Juga tadi surga di balik dosa. Monggo lo Mas. Lanjut. Satu pohon hutan ada surga di balik dosa. Ini mintanya sama Mbak Nini ya. Nah, ya, ini mintanya sama Mbak Nini. Oke. Kita berikan dan kita persembahkan. Ya. Bareng bersama dengan Nini Ayla, silakan Mbak Nini sini. Oke, baik Kak Rus. Memenuhi atensi. Ini banyak sekali ya Kak, harus atensinya ya. Jih. Tadi yang minta juga ada sajadah merah. Jih. Dari Mas terus Juanda, benar ya, Mas Juanda. Nah. Oh, Mas Juanda, Mas Juanda yang kampung dia. Di sana, di sana, oh, di sana. Sana tadi. Nah, jih. Oh, tim sukses. Iya. Kok kayak pil. Oh, ada. Pil, pil dacil. Jih. Maka kita berikan satu buah tumpang juga satu lagu. Ada surga, surga di balik dosa. Bersama Nada Ria Kosida Modern. Kau orang yang sangat bahagia.
Surya. Situ aja toh. Nah, formasinya masih tetap di situ ya. Setelah tadi satu buah tebang juga satu lagu tadi sudah dihadirkan, salah satu request juga permintaan dari beliau Bapak Haji Abdul Muhid Sampun dikasih ya. Yeah. Sekarang ini juga langsung mungkin bisa dikasih ini permintaan dari Mas Juanda tadi, benar ya Mas Juanda ya. Ini satu buah lagunya ada Sajadah Merah. Satu lagu ini sebagai anak-anakan buatnya ini jadi gitu. Pak Haji Muhid Haji tadi bilangnya gitu. Oh, yeah. Ini diberikan bersama dengan Surya. Ayo Sur, aku anot gue ya. Ayo Sur, anot ya. Ini Bora Buri. Silakan Mas Surya, moga ini kita hadirkan dan kita persembahkan sambil menikmati bagian snack dan juga hidangan yang sudah tersiapkan masih mengisi untuk acara istirahat di kesempatan hari ini. Kita berikan teman-teman kosida lagu-lagu selawat nanti kalau ada request permintaan semoga nanti bisa dikonfirmasikan bersama kita di sini bakal kita berikan dan masih bareng-bareng dengan Nadaria kosida modern.
satu buah tempat juga satu lagi tadi sudah dihadirkan dan juga sudah berlalu. Baik Bapak Ibu hadirin sekalian, tentunya sudah mau masuk andan sholat asar. Ini sejenak kita break terlebih dahulu untuk memasuki tiba saatnya andan sholat asar. Nanti setelah anda untuk kalau masih acara istirahat bakal kita lanjut. Nanti kalau sudah off nanti kita serahkan kepada panitia angkatan. Bisa jenak kita break dulu, kita dengarkan adzan sholat asar. Terima kasih. Acara selanjutnya, acara yang kita nanti-nanti Mau'idzatul Hasanah. Suhu sabarokah doaipun ingkang badhe katuraken dumateng panjenenganipun Romo Kyai Haji Muhammad Ansori. Dumateng panjenenganipun kawula sumanggaaken. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tola warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil alihil azim. Ja'alanallahu wa iyakum minal a'idin wal faizin wal maqbulin fi kulli amin wa antum bi khair. Amma ba'du. Hadrotal muhtaromin, poro alim, poro ulama, sepuh bini sepuh, aji sepuh, sedoyo poro masayih ingkang rawuh, sedoyo ingkang kalau tak dimaken, wabil khusus saiki Bul Hajjah panjenipun Bapak Kyai Haji Abdul Mu'id ingkang kita tak dimaken. Para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat rahimakumullah, grup qasidah napa sayang? Nadaria saking Japan. Japan yang berbahagia.
Alhamdulillah sareng-sareng niki kempal muga-muga beto barokah. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Dijak sareng-sareng kempal ndongake nyuwun dateng Gusti sing Maha Murah, ndongakno yaujahipun Sohibul Hajah sing sampun sowan ngadep teng ngersanipun Gusti sing Maha Murah. Muga-muga sedaya kula jenengan dipernahke urip sing genah. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Kei rezeki sing kathah barokah. Delok wajah-wajah jenengan ki sumringah. Lah yo piye tira sumringah wong teko li mangan li. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Delok sumringah iku tandane bunga. Wong tok anggere sumringah bunga ki mesti dhuwite berah kok ditono. Allahumma. Allahumma. Diparingi putra putri sing solih solehah, keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin. Selawat dan salam semoga keribaan baginda kita yang mulia Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholli alaihi. Muga-muga kula njenengan sedaya golongane umat sing bejo donya, bejo akhirat. Umat sing selalu semangat menjalankan syariat, pitulas rokaat selalu tepat, ora tau telat. Isih gelem wiridan maca so. Niki lho umat sing badhe nampi derajat pangkat teng ngersanipun Gusti sing liar jagat rupi jimat. Saged dadosaken kula jenengan mlebu nok swargane Gusti sing liar jagat sareng-sareng kalih Kanjeng Nabi Muhammad. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Para awus daya rahimakumullah. Niki jenengan sareng-sareng nderekno painganipun Bapak Yai Haji Abdul Muid sareng-sareng dijak kumpul ndonga ya ngapura-ngapuronan. Allahumma. Amin. Iya carane kalih. Loro acara. Haul 1000 hari karo halal bihalal ki acarane kalih yai. Dadi ki engko ki mbah mbok pikir dhewe pokoke acarane kan loro. Liyane aja geger, wis aja geger, aja geger. Nah, acarane kan kalih. Nyewu. Ya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ayo kita sami sareng-sareng syukur dateng Gusti niki kumpul dadi siji dongakno tiang sing sampun sowan Gusti. Yeah.
sholli ala sayyidina Muhammad. Sholli alaihi. Bapak Ibu sedaya rahimakumullah, nyante ora usah sepaneng. Wong niate jenengan iki ning kene dikon teko snack dahar. Ora nyumbang. Lah dine salam do nggawa kira ya salahmu dhewe. Mbah Kaji ki do teko le. Iki mangan enak, ndongahno mbahmu wedok, ngono ya. Ngene iki entek berah masamu. Jenengan-jenengan nyuwun sewu ya Allah dirawuhno ki dalam rangka nyuwun sewu dijak ndongakno. Mulane jenengan aja gagal paham, pengajian kok ana kosidae iki ya apa ta? Pengajian kok nyanyi-nyanyi lo gagal paham sampean. Al-Maqolah Ibu Hajjah Fatimah Sulastri ki pun sedo butuh donga. Sing mati butuh dongane. Ning sing ngunjungi butuh kosidae ngono lho. Ngono lho. Alah kiai ini ora patek butang kiai yo. Ngene iki petuk bendina. Petuk bendina cuma yang lirak-lirik tok ndak sebejo yang malah karo ngene-ngene ngono. Delok ta bapak delok. Sing penting sareng-sareng niat sae niki pikantuk berkah. Panjenenganipun Ibu Hajjah Fatimah Sulastri anggenipun mertahan teng alam bariyah diparingi padang jembar kuburipun. Pikantuk magfirah saking Allah Subhanahu wa taala, didohke saking fitnah, dicedhakaken rahmatipun Gusti. Gusti. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Ngene iki nyuwun sing Bu Kaji nang kono guyang guyulah. Ya Allah didongakno. Ngene iki Pak Haji Abdul Muhid ra suami yang setia to. Arang lho ngene iki nyewu acara ngene iki. Ah, biasanya tidak rabi, ditinggal rabi neh biasa. Dah, sing muni positif sapa ki mau? Ditongakno sareng-sareng ngeten iki subhanallah barokah. Ki entek berah, tapi jengene nyuwun sewu, bebrayan beberapa puluh tahun bersama, enak rekoso tau bareng. Lho sampai sedane ngene iki digawe kaya ngene iki. Rawuhno jenengan. Soting, teratak, kosida, ngono gue masamu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dari akhir dahulu pun Allah. Kipas laku ngene iki delok ta ngono kuwi Mas. Perekentengan ngene iki ora antuk kipas belas aku. Wis mbah iki tik mikirno iki mbah. Lah terus disewa kok kiyaine kok ora mbok kei masuk tentu. Wangsuli. Bismillah. وإلينا
Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Bapak, Bu, jenengan didongakno njaruk sareng-sareng dijak ndonga. Napa sewunipun kunduripun Ibu Hajah Fatimah Sulastri. Anane di sewu ki sampun mati. Nggih. Nggih. Anane di sewu di kauli niki pun mati. Nak ijeh urip diulang ta? Taun. Uni. Lah sing di sewu niki mati pun sedo. Sing sedo-sedo sing bondo mati-mati kuwi asale urip. Asale u berarti nak sing mati kuwi asale do urip. Berarti sing do urip-urip iki bakale mati. Ngono. Ngono. Sing mati asale urip, sing do urip-urip iki bakale mati. Ngono. Jenengan dhisik kula sing keri ya ora apa-apa. Ora usah rebutan. Jenengan sing riyin kula sing keri ya monggo. Ngono kuwi ora usah rebutan. Nggih. Sapa semune kiai ning dhisikmu sapa? Aja ngono, Cak. Karo kiai iki ora patek seneng ngono lah. Kula jadwal kula sawal ki penuh Pak, bunderan kabeh mosok mbok kon mati nek kiai ora teko omonganmu. Pun penuh. Kula mulut pun penuh. Niki wau kula enjang teng Dongwaru Demak. Niki teng mriki mangke dalu teng Nalum Sari. Dek wingi ping 5. Mayat. Berarti nak tiang nyuwun sewu di sewu niki berarti pun mati. Sing mati niku asale urip. Sedo niki madhep teng ngersanipun Gusti asale urip. Sing do urip-urip iki bakale mati. Kepastian mati adalah sing jenengan kula badhe rasakno. Gelem ra gelem mati. Sugih mati. Ora duwe mati. Ganteng mati. Suatu saat pastikan datang. Saat-saat paling menakutkan. Sang malaikat pencabut nyawa tuk merenggut ruhmu dari badan maueng kematian. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa sebujur bangkai. Onok kain kafan. Bila datang Israel mencabut nyawamu. Kain kafan. Lagi dengan kita terserah kematian sebujur bangke kain kafan. Dengan terima tak tarin. Ya moh no apa apa. Wong kematian di pertemuan dan kebiasa. Napa? Nah? Kok malah kehilangan kok sik kehilangan iki. Oh, aku ngerti kok sik. Ki ku nak kehilangan kok awal Mbah Kaji Muwit ku nangis. Engko sik nangis-nangis nak pedo mulai ngono lho. Kematian sebujur bangke napa kain kafan? Dalam? Kain kafan. Sebujur bangke. Nah. Ngono ki dituruti, mak mbok turuti sapa te kok diundang neh aja ngono ta. Yuk sebujur bangke dados. Thank you.
kematian dialami kabeh menungso. Kehidupan semuanya akan mengalami sing jengene kematian. Perkara te anggere te urip iki mesti bakale mati. Kematiane kula jenengan wis tertata rapi, mlane aja kuwatir. Aja kuwatir tentang mati, pasti niku. Ora anak kliwatan, mesti. Cuma ya monggo lah beda-beda dalane. Ansori kuwi besok mati umur 99. Lah niki kula 49 rek jek 50 tah aku omongane. Jek 50. Empun tertata rapi tertulis nalikane jenengan kula di alam kandungan umur sekawan sasi. Pun mulane ora ana bakal kliwatan. Wis kaya apa nek wis takdire mati nyuwun sewu. Jaduka duwil ngilmu lembu sekilan, duwe ngilmu rujak sewu, duwe ngilmu rawarontek, duwe ngilmu semar mesem, duwe ngilmu nyuwun sewu jaran goyang, mbok goyang-goyang iki lho nak malaikate teko ora nak ngelik mak jenengan. Ijeh nom si ijeh urip amatek aji-ajiku tak ajajiku jaran goyang tak goyang one tengah latar upat-upat kula welang. Tak sabetno gunung lor bisa jungkur, tak saben segoro kidul bisa asat.
Apa meneh tak sabetno atine kayatun. Mati-mati nak ora aku sing nguripi, lara-lara nak ora aku sing nambani, turu-turu nak ora aku sing ngeloni. Aja sembrono. Aku untuk ngene iki mungkin omong ngam yo untuk insyaallah. Jayae ngono ya. Niki lho sing dadekke menungso kadang sombong, kesombongan dengan kehidupane. Oleh potongan-potongan sugih, dungokno iki. Potongan-potongan nak wis sugih niki yo nyuwun sing sono potongane. Potongan nak potongan medhit yo sono potongane tak dudono. Wong ku nak medhit ki ndelala. Mbah Haji Muid niki ndah bayangno ki tak pira ngene iki nak wong medhit ra bakalan. Nggih tuku montor lah apik. Lho nggih ta ora? Tetapi disuguhno jenengan-jenengan bersama 1000 wafatnya yaujae karo halal bihalal ngono. Allahumma Allahumma dan niki lo tumoto tumonjo imane menungso, tumoto tumonjo akidai menungso, awake dhewe gulungane wong-wong sing bejo. Allahumma Allahumma niki tiyang pundi kabeh niki? Dawe Kudus Pati Daan Daane pundi? Medini Gang Songo, dan tengah. Sing wingi takbir paten-patenan kuwi dan tengah. Oh, takbir dudu kahren. Takbir iku senggolan nesu tukaran. Takbir mati gitu. Lah ngono kuwi lho. Wis sono tulisane takbir keliling mati. Ngono. Lah ngono sih disalahno sapa ya ora ana sing salah. Ning yo piye kok iso kaya ngono ya. Muga-muga ora nimbal-nimbal Allah Umma. Amin. Ancen ngono kabeh wis ana bageane. Lah jenengan masih ada kesempatan pupung awake dhewe urip sing ati-ati. Dikai amanah Allah berah ya aja medhit sing lomo. Mergo wong medhit iku besok nok konone kabeh donyane dikalung nok gulune. Ngono. Wong medhit iku ketara, bodho niku wah muni-muni. Ngene iki lho bodho wis bodho 5, mbak ngono ki ah toplesku jeh utuh kabeh. Sing ape mangan toples apa? Ngomongane wong sugih medhit. Lho jajanku jeh utuh. Ancen utuh mbok iseni kacang koro. Kacang kapri, kuping gajah, ilat kucing. Tok ngiseni ya jal mbok iseni mete. Mbok iseni kupruk rambak kebo. Duit atusan ewon mbok lebokno toples. Eketan ewon geli sentak. Marah ya ngono kok. Ya Allah, Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Bapak Bapak, Bu, awake dhewe niki sementara isih do urip bakale mati. Semua kehidupan akan mengalami yang namanya kematian. Jenengan kula diuji wana belukum bisari wal khairi fitnah. Gesang diuji ngangge dalan perkara sing ala, diuji nggawa perkara sing apik. Kula ndek enjing teng dong waru. Niku gagal panen brambang. Brambang kirang telung dino ngunduh ana banjir teko. Ana banjir teko Karanganyar Narawita niku. Sampeyan ndek pikir niku ya karim rekosane Pak wong daerah Karanganyar niku. Banjir kok nganti ping pindho niku. Sing pertama jare ana ula lanang sowan Mbah Kadilang. Banjir kedua ula wedok. Lah sowan tek ya ora bareng ya gene no aku. Kula wengenane niku ngaji teng ngemplek wetan. Nggih bakdo banjir niku. Nek wau ya Allah. Brambang ape ngunduh kurang telung dino Bu bayangno niku. Tangisan baon-baon atusan juta pun tak. Dulur-dulur Sukolilo sing jongso, Wotan, Baturejo, Gombong. Pantune gagal mboten saged diwundo karena ya kelem. Kula bodho setunggal niku nika hari raya Idul Fitri kula khotbah kalih ngimami teng mriku.
Bodoh-bodoh kon ngimami kon khotbah yo jengane bodol ya ado-ado kok kon ngimami karo khotbah yo tek nyangoni yo wahi wong ancen bodoh. Bodoh. Ya Allah, kula yo tak kai redah. Jenengan-jenengan kijeh do bejo kula ngoten. Zaman Nabi Nuh alaihi salam niku ana banjir kabeh ilang. Sampai omae tanae kabeh donyane ilang. Jenengan sing kelemparine wonge gak kelem. Sing kelemparine atine do ora kelem. Parine kelem akidae jenengan ora do kelem. Aku yo ngono wong disangoni kok omonganmu. Aku yo tak rerehi ra cak omonganmu ndak. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Mulane jenengan-jenengan kuwi bapak, halo. Bu, pumpung masih ada kesempatan untuk membenahi diri. Memang urip ku ya Allah dikei berah, turah-turah, ombo sawah, griya megah, mobil mewah. Ya, kuwi ujiane wong nak berah niku diuji medit. Wong sing ora duwe diuji ngresula, ngrumah, grundel. Iki menungso. Wong sing dikei berah ora jaminan barokah. Sing dikei sithik ora jaminan susah. Sing penting sithik berah alhamdulillah. Alhamdulillah mergo Gusti sing Maha Murah ora tau salah, menungsone sing do kakean obah. Menungsone sing do kakean petingkah, menungsone sing do kakean pola. Yuk lagu selanjutnya. Nopo? Surga di balik dosa. Dados. Rahimakumullah. Mula awake dhewe niki gesang rak ya sak derma. Ya Pak. Ya Bu. Sak derma.
Mulane kula panjenengan sami ayo do syukur karo sing kuwasa wingi sesasi Ramadan, sesasi do nglakoni poso, sesasi do nglakoni salat tarawih tadarus dalam rangka nglebur dosa. Allahumma. Wong ku yo beda-beda, ana sing tukang son, ngono. Ana sing tukang kosidah, ngono. Ana sing tukang nyuwun sewu, yen tukang-tukang skill minoritine menungso ora padha. Dundume Allah karo menungso beda-beda. Ngono. Nak pengajian golek ansori. Tapi nak tangane do putung. Ini mamoh ngene. Aja ngene ansori, kualik sampean ansori. Tapi nak kiai syukuran halal bihalal ku golek ansori. Nak sikile tangane kesliyu patah kuwi aja nggawa ansori, gawa ning ndawe ya. Cendana sawetane polsek ngono lho. Alhamdulillah. Duwe skill beda-beda. Kabeh wong ya gadah asta, Mbak Mukhit trimo ngono ku ya masamu ya ana dongane ya. Ya ana tirakate masamu. Kiai ki ana tirakate ndak ya masam ndak terus cucuku payakun ngono ora roh tirakate kiai kowe kok. Gari maido, paling penak lah dadi kiai teko-teko salami bomahno kei mangan kok diberkati disangoni. Yo ora berkati lah nek ora. Ning Mbah Mukhit wis disiapi ngono kok. Ngono. Aku yo ora njaluk kiai kok delap. Ning mesti biasane yo entuk mau yo entuk. Ndak bengi entuk. Kengko kok bengi entuk wis disiapno kok. Kurane yo aja meri ra. Lah dadi kiai yo resiko kancane bualan nek dadi kene malah yo lunga piye nunggu jajal. Nyajal ngono ku. Ngira yo disyukuri alhamdulillah wis dadi petani yo muga-muga barokah sing dadi kiai yo kiai barokah dadi syuting yo syuting barokah trimo ngono delok tahun mbut gaya apa ngono kuwi ngene entuk bayaran delok tahun ngono delok lah dipasang trimo ngono delok tahun ngono ya enteng ngono kuwi omongan ning yo angel ngono kuwi yo skill ngene-ngene nek ora haline tulus kincer ngono kok malah kepiye kowe iki. Mulane dadi apa-apa lah alhamdulillah. Ngabdi karo sing kuwasa jenengan kula nglebur dosa selama Ramadan yo nglebur dosa karo sepadha-padha. Tirakat topo broto sesasi duwe kemenangan jengene bodho. Mulane sing duwe bodho ki sing poso. Halo. Halo, sing duwe bodho ki sing poso. Lah sing ora poso oleh melu bodho. Wong ora poso belas iki ape bodho ya ngecet omah ya lapo. Alah ya udah tuku klambi barang lapo. Ora isin karo sing poso. Gak poso belas. Udah tudut anggar dino takbir dengar pisan Allahu Akbar Allahu Akbar Allah malaikat kowe iki lapo dul ora poso kok melu takbir ana ana wong wonge teko nduk buri ya ora nduk kene ngono kuwi menungso awan garane juh ya Allah panase duh padahal sanjen golek uang saiki iki Pak Bu ya Allah sak beja-bejane wong sing dolali niki luweh bejo wong sing eling lan waspada. Jenengan-jenengan kula niki iso berjuang menaruh untuk menarik kebaikan dunia, meraih untuk kebaikan akhirat butuh pengorbanan. Niki panjenenganipun Ibu Hajah Fatimah Sulastri. Barokahe nalikane gesang kalih al panjenenganipun subhanallah lara lopo ndak yo langsung ngene iki mboten takono ra mbayai ra nomi yo poso tuwa-tuwa ngemut gula subhanallah gula teko jajan teko walah ya Allah duit
duit. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngene iki mergo nyuwun sewu karena topo brotone. Kepengin duwe derajat pangkat anyen kudune wani tirakat. Wong sing duwe bodho iki kudune ya poso. Kepengin topo broto ngawula karo sing kuwasa untuk derajat pangkat kemenangan sing jengene bodho. Mulane hari raya Idul Fitri niki tidak pamer baju baru, tapi Idul Fitri adalah bagi mereka yang ketaatannya maju. Idul Fitri tidak pamer kendaraan, tapi Idul Fitri bagi mereka yang dapat ampunan. Ngono. Wis ra tau ning masjid, poso ya ning masjid. Lah sajadah gowedi nganggo ketung ngene. Lah caca. Apa ngono kuwi maksude piye? Delalah kiai niki nom. Teh maca cepet. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalaminarrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotol mustaqim. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mula amin dong. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allah sami Allah. Allah akbar. Allah akbar. Allah akbar. Allahu akbar. Oh, oh. Al-Khalifatul Ula Badrin. Hu. Pak Muhammad le, Pak Muhammad le, Rasul Muhammad ali ali. Orang tahun yang macet tak? Gue ketung ini, anak ini ki sujud piye. Padahal solat pil pas sujud dan sing petok kudune batok. Anak batuk kok ketutupan songkok, sujud sing entuk songkok sujudnya boten sah. Nak sujute rasah solate ora sah ning masjid ya kudune ngene Pak. Anak kumpulan RT ngene karmu. Undangan ning kaji muid ngene lah. Oleh ning bali desa oleh enak salat ning masjid ya ngene. Dadi nak undangan RT ngene ning masjid ngene nak ngene kalah kiyu-kiyu. Sampai ada ngunik kiyu-kiyu dek, guyu sampai ngerti no yu. Sampai ngerti, kalah kiyu-kiyu. Ngono, mulane ngibadah kiyo no toto carane, wawake sehat, waras dek, rukuk dek, Allah, wakibar. Iki apa? Sampai Allah, iman amidah, iki apa? Ya Allah, wakibar. Kita ngane dendengkol lurus. Nak wong wedok sikile dirapetno, tangane nyek dendengkol sing dhuwur karo nyangga. Lah sing disangga apa iki? Sampeyan takok aku takok sapa omong. Allahumma. Mulane man farika bi tukhli Ramadan karama jasadahu alan niron. Sapa wonge sing atine bungah mapak tekane Ramadan jasate wong kuwi haram jegur neraka. Piye Bu? Pripun Pak, enak ta mboten? Trimo bungah tekane Ramadan iki lho jenengan bungah ya Allah. Alhamdulillah. Jenengan Ramadan wingi teko susah napa bungah Pak? Bungah napa susah Bu? Ya Allah Gusti, Gusti kok ya poso neh. Kayak ya dundum gulung neh ikilah ya Allah ya Allah. Dundum gulung ya nak duwe, ora duwe ora usah dundum kok. Kita orang ya Allah alhamdulillah berkah ya Allah umur panjang dugi Ramadan ya Allah. Wah karoma jasada walanira. Dunya wis ana contone kok. Pak. Pak. Wong muni semaur nek ya angel iki lho. Pak. Bu. Bu. Lho dungono, Bu. Enten nggih nate sing gadah damel. Enten nggih?
duwe mantu kalau gadah damel, duwe gawe nate nggih. Enten nggih? Sampean mapak besan. Terima mapak besan nih bungamu mbok entek-entekno kok. Nggih ta ora, Bu? Nggih ta ora, Pak? Wah, dulur-dulur mbok kandhani. Wah, mbok seragami ra ketang duit utang. Ya ta ora? Guyu nglakoni kuwi. Kanca-kanca mbok tonjoki. Tangga mbok tonjoki. Wah. Nyewa tratak 3 dimensi. Panggunge gwedhi dhuwur. Sone gwedhi riase sing 20 yuta. Mangane prasmanan. Wah. Total jenderal ragat mantu, ragat nonjok sembarang entek 200 juta sumbangane entuk 70 juta. Sampean rugi pira? Sampean rugi pira? Rugi 130. Rugi ra masalah bunga, ra popo, ra duwe mantu anyar. Nggih? Nggih? Meneh nek duwe mantu nek kaya model kaya aku nek ora seneng sampean. Ha piye? Mantu bendina tok berkat gak apa apa cah. Gula ra tau tuku. Insyaallah masalah. Ora seneng duwe mantu kaya aku ngono kuwi. Sapa sing kape ngepek anak aku? Age aku pek anak ning aku kaya sawah ya. Kaya to. Muga-muga sedaya beto barokah amin Allahumma. Lontong tahu ana lontong sate. Ayo urip padha manut dawuhe. Perintahe ayo kita tindake. Kersane bejo donya akhirate. Tuku pecel lawoe tempe. Duit nyekel malah bojo durung. Iki piye, iki piye, iki piye kok kaya ngene. Ayo kondo karo santri-santrine. Ayo kondo santri-santrine. Kon ngentokno, kon ngentokno, kon ngentokno. Ya kon ngentukno santriwan santriwatine. Allahumma salli wa sallim ala rupane ganteng, rupane ganteng.
ala sayidina Muhammad. Bapak Ibu sedaya rahimakumullah. Mulane wingi dina Selasa malam Rebu nggih jenengan Ramadan sesasi ya Allah. Wis tapa broto nemu kemenangan teng ngene hari raya Idul Fitri. Wah ana takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahumma takbir berkumandang sampean eling napa, Pak? Pak, Pak, takbir berkumandang sampean eling apa? Eling apa, Bu? Eling apa? Takbir berkumandang sampean eling apa? Ya Allah. Takbir berkumandang Mbah Kaji Muid, ya Allah. Mbokmu, mbokmu, nah, iki tebet, ya Allah. Iki aku ki bodho dhewe dak nang kancane, mbokmu, mbokmu, ya Allah. Aku kocok dhewe, buka dhewe, sahur dhewe. Dredes mili eling sing teng kuburan, nggih ta ora? Dine eling gamis, eling ngopor kira ya ora poso kok geger. Poso, Bu. Wingi tumbas gamis piro? Pinten? Tumbas gamis piro sampean? Wis ora karu-karuan, wong lanang kuwi delok bojomu. Klambi kene ajek kuwi, klambine kawak-kawak dak ono sing anyar. Pak. Pak. Wong lanang kuwi wis pengorbanane, sing penting wong wedok seneng ngono ora, Pak? Nggih ra? Ngono, wong wedok HP bodoh ngancam sing lanang. Pokoke nek raiku ora mbok selepno, aku moh bodoh, moh balal karo dapurmu. Wong lanang nek diancam ndak ya. Wong wedok ya Allah tuku gamis ora karo sembarang ditukoni. Kudung iki jenenge kudung syar'i rega 650 tok. Nggih ra, Bu? Dinggo kok ngarep wis nutupi dengkul, nggih numpak motor nutupi rating era. Ya Allah Gusti wis rambet jaji, rambet jaji. Wis rating-rating anan ditutup malah mlebune malah nggoe malah kiri. Lho iki kepiye cah? Ngono iya. Mulane wong lanang-lanang iki sing penting wong wedok seneng. Nggih. Nggih. Pumpung ijeh dhe urip, Bu. Wong lanang kuwi lho bapak diopeni. Menan, nek wis kadung ora ana sampean rugi. Iki urip mbok seneni, mbok nesoni kadung nesu mutung lunga ning gaya Palestina kono, kono rondo berah. Rondone kono ayu-ayu putih-putih ora kaya dapurmu ayu-ayu. Kowe iki irungmu wis pesek, rupa ora pati ayu elek. Wis cendhek, wis ngono kok cangkeme kok nak kadung nesu kaya pucuk tabung LPG. Ndak ya umum sampean iki. Pumpung ijeh urip. Mergo nampun mati ki ra iso bali, getun niku tiba mburi. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Aku rasa hidup tanpa dia. Ngosek lagu. Ngono ya, Bu. Mulane wong wedok ki dadi istri sing penghuni surga, istri sing salehah. Wingi do nyuwun ngapura kalih bapak ta mboten, Bu? Sampun. Podho njaluk ngapura Pak istri-istrimu. Sapa sing dereng mau? Sampun apa dereng? Dereng. Istri yang anak ini teko, di wonge. Ono tek jaluk. Sampun dereng, Bu. Sampun kok. Cuma te cara njaluk ngapura ki beda-beda.
Pon jaluk ngapur nek baratus iki ambenan nanduk tok ngono. Bapak iki dina becik ya 00. Sing wis ya wis, ngapura ya ngene-ngene iki anduk praja dak krasa kok omonganmu. Ngono kok dilakoni. Hah? Jaluk ngapura ki ya nyuwun sewu sing sopan. Tata krama unggah-ungguh andhap asor. Wong lanang kon sarungan ngene iki. Jenengan adus tata-tata wedhaan lamat-lamat. Kaya isine kula niku lho. Wanyane isine kula kan wayu ta. Wedhaan lamat-lamat lho gamis sing anyar ya Allah. Wong lanang nak disungkemi ki bu iki rahasia. Jangkrako wong lanang, jeketeto brengose wong lanang. Mbok sungkemi ndrodos mili. Jenengan iki nangis. Ini raimu dokokno pupune bapak. Bapak. Ibu njaluk ngapura ya, Pak. Lamun servisane ibu setahun kurang sip. Bapak nyedak kadang tak tolak. Bapak njaluk kadang aku ora mantuk. Bapak karep kadang aku mengkurep. Wah, ngapurane ya, Pak. Ngono kuwi. Drodos milik. Nuwun sewu Allah tenggene sarung tembus jero. Wah, wong lanang ki ngenang ngene. Iya, Bu. Iya. Nangis sing salah ora ibu, sing salah bapak. Ora, Pak. Sing salah ibu ora, Bu. Sing salah bapak rebutan salah masane. Ibu ki ora salah. Durung subuh ibu wis nyicil umbah-umbah. Ana subuh kowe mlayu jamaah, berjamaah kowe olah-olah. Jam 6 kowe ngedusi bocah-bocah, ngeterno ning madrasah. Jam 8 kowe resik-resik omah. Awakmu saya tengah wengi sih tak gugah tak kon mekaka. Ya Allah, ibu sing salah, bapak sing salah ya Bu, bapak sing salah. Ya Allah, merekutuk rebutan salah. Akhirnya apa yang terjadi? Sampe takok aku takok sapa? Terserah sak senengem. Wis ngapura-ngapura padha legane. Ya Allah, mama, anake, anak-anak, bapak. Sing bapak, sing anak. Ayah, iki beda-beda bocah-bocah dodok ngomah. Bocah-bocah wis doning masjid. Allahumma menjadi kemesraan di Idul Fitri kuwi ora anger dina lho kuwi setahun pisan kuwi mulane nglebur dosa karo sing kuwasa karo nglebur dosa sepadha-padha ku gampang ndi Pak? Gampang ndi Bu? Gampang lebur karo sing kuwasa jenengan poso taraweh wis bar beres istighfar la wong. Nah, jenengan ki tawa-tawa dhewe karo tanggamu. Dik, nak pe nyambel-nyambel ki lho ngarepku ana godhong kemangi anggere mek wong tukul-tukul dhewe, Dik. Nggih, Bu, Dik. Tenan. Pendak isuke, Dik. Nyuwun godhong kemangine ya. Heh, nduk anggere mek wong tukul-tukul dhewe teh angger sing berak. Wah. Sak ora tuku ku ya. Hari kedua, Dik. Nyuwun godhong kemangkine ya nggih ya semaure pendak yang ketiga deh godhong kemangi deh iya iya jabut bedol bedol sakwite bedol bedol sakwite kuwi wong lah teko kudung kuning kalau jenengan tawa-tawa dhewe jenengan duwe adi rondo. Halo. Mergo ditinggal mati sing lanang jenengan dadi Mbak Ayu mae cerak. Jenengan tawa-tawa dhewe. Nduk, nak lunga-lunga mbok kon ngeterno kanganmu, wong kanganmu ya akeh legane. Lah. Lah. Lunga tenan, Mas, terno ya ya, kangane ya seneng. Terno tenan. Pindu pisan telu tenan tenan lho delalah yo jengane rondo dipuncekno ki nyekel pupune ben ngene kok mak gronjak ora rene yo rene lelah lah lah salahe sapa mbok tawani dhewe eh weh akhire apa yang terjadi sing jenengan ngerti apa kelakuan adimu
dadi banyu moh nyawuk, dadi godhong moh nyuwek, dadi duit moh njupuk. Iku dosa karo sepadha-padha. Bu, bu, jujur, kipeh jam 4 wis. Jenengan kepethuk mantan pacare bapak. Mantan pacare bapak, sampean akur ta ora? Akur ta ora? Petuk mantane pacare bapak biyen akur ta mboten? Setan demit demit setan barungan sisan angele di teng mriki mulane dosane menungso do aweh ngapura ndadekke Allah ridho bareng-bareng mlebu ning swarga. Amin Allahumma amin Allahumma pumpung ijih dhuwurip jenengan dereng ditinggal. Mulane wong utun tiba mburi. Yuk bareng-bareng lagu sing terakhir iki. Terakhir ya. Kehilangan dados. Sareng dari akan niat yang kajati pun pengikun bubuki Haji Abdul Mu'aid sepindah nyeribu hari panjenenganipun Ibu Hajah Fatimah Sulastri yojahipun mugi-mugi
diparingi husnul khotimah mertahan teng alam bariyah padang jembar kuburipun. Ngeten niki kiyambake roh nguyu-nguyu ya Allah. Dulur-dulur doron roh kiyambake roh. Jenengan mboten roh ning kiyambake roh. Wong mati ku roh wong urip. Sing urip gak roh wong mati. Nak ra ngandel sampean mati ya. Ngono ki temenan. Aku percaya kok mulane kari lah. Aku wis percaya. Nak dengar ra percaya mati ya. Ngene iki tenan. Ya Allah. Rina wengi nak wong wis mati ora butuh napa-napa, keciput ra butuh. Dipunjungi kong ora butuh, sing dibutuh namung donga. Mbah Haji Muhid rawuhke jenengan dijak donga, sareng-sareng ndongakno ya jae. Opane donga jenengan disuguhi, dikon ngunjungi, di ngono. Ngene iki rak padha matuke nggih ra. Jenengan dijali tulung ndongakno ya jae, diupahi dahar snack karo dirohno kosidae ngono. Lah sing sedo rak donga. Lah mulane muga-muga kajatipun panjenenganipun Bapak Haji Abdul Muhid dipernahke Allah, dijoli Allah luweh kathah luweh berkah. Allahumma amin. Allahumma amin. Sing damel syuting gawe nyewa tratak, gawe wis olah-olah sembarang kok ya Allah. Sing diwehno iki, barang iki ta. Diwehno son. Dijoli Allah luweh berkah. Sapa sing muni sapa sing sing muni sing diwehno kiaimu sapa? Sapa? Melongo aku ndak kiai ndak tau njaluk no. Kiai ndak njaluk kiai delap omonganmu. Aku ora tau njaluk. Cuma yaine wis nyapi, wis dilem kok. Dilem nduk bar dhuwur mau. Iyan sori ngono wis ditulis ya. Nggih. Muga-muga barokah. Amin. Mbah Abdul Muhid anggenipun tetulung dateng sesami diparingi sehat. Amin. Beliau diparingi selalu sehat, sehat, menangi-menangi bodo-bodo malih. Ngono dadi ku halal bel neh ngundang. Ngoten nggih. Paringi panjang yuswa sehat, anggenipun nulung tetulung dulur-dulur sing sami sakit dibeta mriki diparingi sehat. Amin. Dipernahke Allah sareng-sareng jenengan-jenengan sami sing do mriki sedaya sehat berkah. Rezekine barokah, putra wayah soleh-solehah. Amin Allahumma. Amin. Jenengan sing jadi istri di solehah ya ngono, sing apik karo bapak. Delok ta bojomu, raine saya ireng delok ta. Wis ya Allah. Rai saya rapokro, tenaga suda lara-lara rapati entuk kaya mbok sia-sia ngono ra aja. Cilio wong lanang elek ora lho, metengmu karo kuwi omonganmu. Nggih? Nggih? Sing sae tumata tumanja keluargane menciptakan yang sakinah mawaddah warahmah muncul berkah bersama hajati panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abdul Muhid yang sonten punika. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawmiddin, Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in, Uhdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Eden kekirangan, kekhilafan, kersa je Pak Bu pada ngapunten. Kerso jih, grup, kosidah, halo mas mbak. Yo, kepengen roh kulo gampang, rasa ngundang buka YouTube. YouTube atau Google, sampean ketik Muhammad Ansori Kudus, maka ketok kulo. Nah lewat YouTube malah penak, berkat, enggak. Kapan-kapan pinara, kulo asale wong daan yang kulo pun pindah teng Singo Candi. Nak saking ler, kuciah putri ngidul. Ana prapatan ngidul sithik wetan dalan ana gedung tingkat telu gedhi kuwi sekolahan. Kula ngajenge. Mewah mepet sawah, nggih. Sami sehate nggih. Sami berkahe nggih. Wabil khusus panjenipun Bapak Kiai Haji Abdul Muhid. Sehat nggih, Mbah. Mbak Haji sehat nggih.
dongake kula sehat, jenengan sehat, didongake putu-putu dulur ya Allah, berkah berkah berkah, amin Allahumma. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi qadimi qadaril adzim. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim. Dari akan niat hajatipun panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abdul Muhid enjang siang sonten punika sepindah kanti kirim doa 1000 hari kapundhutipun almarhumah Ibu Hajah Fatimah Sulastri. Paringono magfirah ya Allah, padang jembar kuburipun, duh ke saking fitnahipun panjenengan ya Allah, rangkul rahmatipun panjenengan ya Allah, khatal janah. Sareng-sareng ingkang kok kali halal bihalal, siang sonten punika dadosaken halalun bihalalin ya Allah. Halalun bihalalin ya Allah. Amin. Boten halalun bimakruhin, boten amin halalun biharamin. Dulur-dulur ingkang mriki ya Allah, kanti nderekaken niat yo hajatipun panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abdul Muhid pernah ke ya Allah. Anggenipun gadah hajat beliau ijoli sing luwih kathah luwih berkah ya Allah. Dulur-dulur sing mriki anak putu dulur, kanca, santri-santrinipun engkang gadah usaha lancar ke usahane ya Allah. Lancar ke usahane ya Allah. Dikatur rezeki sing kathah barokah. Sing dagang lancar ke dagangane ya Allah. Lancar ke dagangane kulaane ya Allah, dikatur rezeki kathah barokah. Mbok menawi enten sing tani aman ke pertaniane ya Allah, aman ke tanemane ya Allah, ngantos panen dados rezeki sing kathah barokah melimpah. Sing pangkate nguli paringa sehat jasmani rohani ya Allah, anggenipun nguli pikantuk rezeki sing kathah barokah. Allahumma kun fayakun, rineksa dening Allah, jinaga dening malaikat papat pinayungan para nabi, para wali. Rabbana atina fitunya hasanah, fitunya hasanah tawa fil akhirati hasanah tawa qina adaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihimul maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa'fu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kepadanya disampaikan terima kasih. Acara bisa dilanjut dengan grup Nasederia Qosidah Modern. Kepadanya kami persilakan. Semoga. Ba mau
berjuang, oh bersama putramu. Nada Ria. Thank you.
Mbah Motin sudah diberikan dan juga sudah dihadirkan salah satu atensi satu request tadi yang sudah kita persembahkan ya. Pasti bareng bersama dengan Nadari ya. Dan juga tadi sempat ada request lagu dari kiri panggung. Minta lagunya ada Santri Pekok. Adakah request lagi? Deh, nih kita berikan tuh satu atensi yang lebih dulu ya. Tadi sempat ada request yang dari dalam tadi, saat tadi sudah menunggu. Ini satu buah lagunya, satu tempatnya ada angin. Oke, masih bersama dengan Nadaria dan juga berikut bersama dengan Rina KDI. Monggo. Berkembang yang sepi
hatimu bersatu. Nah dari keluarga besar Nur. Matur suwun Mbak Nuryanti, berkah barokah untuk amin. Semuanya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Adakah yang dari dalam tadi permintaan selain angin? Keranda cinta. Keranda cinta? Oke. Okay. Boleh, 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 ada boleh. Lintang ya juga ya. Hah? Lintang. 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 Lintang asmoro. Oh, lintang asmoro, Bos. Mager lintang itu. Oke, okay, lintang asmoro. Juga tadi ada yang minta santri peko. Oke okay, ya. Setelah itu kita tutup. Oke, okay, kali ini kita berikan dan kita persembahkan ada keranda cinta dulu. Nanti disusul ada lintang asmoro dan dikasihkan santri peko. Moga kali ini dipersilakan untuk sinten iki? Oh, Nini Ayla, moga silakan. Kita persembahkan salah satu permintaan juga tensi. Berikut kali ini kita hadirkan resmi santo semuanya. Ada keranda cinta dulu. Oh,
Remaja Cinta sudah, dan dipersilakan untuk bisa foto bersama dulu di depan panggung. Dipersilakan untuk keluarga besar, mohon untuk bisa foto keluarga atau foto bersama dulu di depan panggung gitu ya. Baik, kalau gitu kali ini langsung disusung untuk satu buat teman satu lagu. Permintaan tadi yang diminta ada Lintang Asmoro, monggo dia bisa foto ya, sekaligus langsung bisa foto. Dipersilakan untuk bisa berfoto di atas atau di depan, monggo silakan, terserah. Moga Pak Haji, dah. Lanjut, biasanya nanti nyanyi, ini moh itu. Foto dulu, dipersilakan untuk semuanya. Monggo foto dulu ya, keluarga dari Pak Haji Mu'ed. Buat Mas Faiz, monggo diaturi teng panggung deh. Mas Faiz, monggo. Mas Kuri, monggo. Juga semuanya ya, yang belum dihadir di panggung silakan dipersilakan segera naik di atas panggung untuk foto bersama. Ririn diharap naik ke atas panggung. Mas Habib, silakan Mas Habib. Mbak Ririn, Mas Habib. Keluarga besar dari Japang dan keluarga besar dari Dawi, kita persilakan. Semuanya ya, sama-sama. Semuanya dari keluarga besar Japang, dari keluarga besar Dawi, bisa kumpul bareng foto. Yuk, yang dari Dawi juga Japang, jadi satu sini naik semua ya. Yang dari Japang mana? Ayo naik yuk.